ngladeni bocah cilik. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Markus bab 9 ayat 30 tekan ayat 37. Para sutresna PLM Kinasih, panjenengan kang nate utawa nembe duwe momongan saumuran balita utawa bawah 5 taun mesti padha ngrasakake ibu abot lan repote ngurusi bocah-bocah cilik mau. Nanging manut pangrasaku, para wong tuwa mau ora ana kang gedumelan apa meneh ngersula. Lumrahe wong tuwa padha bungah legawa nadyan kudu rekoso ngrumat bocah jer iku mau wis dadi tanggung jawabe. Menawa kadang kala rada sewot, toh kabeh mau katindakake linandhesan rasa asih tresno kang tujuane kanggo srana panggulawentah. Dadi prakara mau ora kandhem apa meneh tembe kanggo ngincim. Tak kira kabeh padha sarujuk karo tetembungan iki. Sapa kang wani anak-anak ya kudu wani nanggung rekasane duwe anak. Ladimono repot lan ora kepenak, nanging kuwi dadi tanggung jawabe wong Katolik. Kaya wong tuwa kang ikhlas ngladeni anake karben bungah, kaya ngono mau Gusti Yesus ngersakake para murid dalem. Para murid dinawuhan ikhlas leladi amrih kang diladeni padha bungah. Wong-wong kaya ngono mau kang sinebut wong agung, wong gedhe. Agung pribadine, gedhe atine. Iki beda karo paham kadonyan kang padha diugemi para murid bab wong agung, wong gedhe. Manut paham kadonyan mau, wong agung, wong gedhe ya iku wong-wong kang mulya kepenak uripe, lungguh gedhang krang sila tumpang, sinubya-nubya marga kuwasa lan diladeni para batur. Mula senadyan duwe kalungguhan lan jabatan tartamtu, ciri dadi murid dalem mapan ana semangat leladi. Para sutresna PLM Kinasih, wis cetha terwaca karsa dalem Gusti Yesus kang kudu katindakake dening para murid dalem wiwit dek jaman semono, kang uga isih lumaku lumintir tekan jaman saiki. Sopo kang kepingin kaanggep agung, kudu ikhlas leladi. Sopo kang kepingin kaanggep agung, kudu gelem rekoso gawe bungah pepodo. Saiki ayo podo munjuk. Kunjung ngasmo dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus, paugeran dalem panci benten kalian paugeran ingkang limrah lumampah ing bebrayatan kadonyan. Mugi kawula tansah sadar ing kawontenan menika, saengga kawula tetep tansah dados oboring gesang patembayatan sami kanthi labuh-labet ingkang kawula tindakaken. Panjenengan kawula puji naluhuraken sareng Yang Rama lan Yang Roh Suci sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjung ngasmu dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.